San Pak Mun. Eh, Pak Mun legrek iki Pak Mun. Iya. Panas. Tenan Abu Cangi. Cangi, ya nopo. Raleh ngesuk, raleh mepet. Yo, oleh jejer gak oleh udi-udian. Lelek nyekel sing sak lengen iku he, kesenengan ni. Panas sedan aling aling capek gunung. Nadian watan seretok lana Cherry lips.
Capil gunung ya hebat wis kabeh semangat nduk pesindene ana kene. Iya. Malah iki sing lara dhewe iki sik pisan iki kira-kira tak karang ana kene. Tenan ya iki. Sik pisan iki kene kene. Oh, sampun kalih. Oh, kalih Pak Kutu. Oh, nggih, nggih. Nah, niki mula dina iki ora luput saka awak munduk, iya. Iki aja nganti nindakno sing ora sak mestine mongko dina iki wong wadon. Zaman saiki iki kudu sing ati-ati nduk, iya. Aja sampe melok-melok liyane ngepil. Iya, Mak. Malih kudu ya, Mak. Heeh. Mula lek ngepil-ngepil, aduh sita iku kalau tunggal malih kaya sinden, nduk. Bolak balik jadi rondo. Wah hebat nan lho. Wah wis. Wah iki ora. Mula dina iki yo apa sih, Mak? Ya yo wong sik kadang sore iki kadang nginep pek nduk. Iya, Mak. Wah. Mula bengawan sore yo iki. Iya nduk, dina iki bengawan sore iki jan di lagokno karo Wiwin. Yo, bengawan sore. Kok mesem lho? Ayo. Pinggirin bengawan
batikku. Ora luput iki yagane yo semangat, sindene yo semangat, dalange uga semangat ndik. Lah iya, kabeh sayuk semangat yo mak. Ngairingi dibayar nduk. Iya kok ora dibayar yo mbuh. Wah. Yes. Mula muga-muga yo nduk oleh berkah marang Gusti iki esuk taun ngarep nang kene meneh yo nduk. Iya mak, amin. Supaya cocok dina iki dirasake karo para pinisepuh timbangi awak aduh ya padha wae, nunggal sak desa padha wae, pokoke ditambahi nduk, ngono. Oh, ngono mak. Yen ora ditambahi ora sampe. Oh, ngono. Mula dina iki ora luput saka nggone budi pekerti kok ya mak. Mula budi pekertine ngawake dhewe. Mula dina iki ora luput nek nglaras marang lagu iku mangko mula dina iki menungso iki mung sedrema kok nduk. Lah iya mak. Mula kabeh iki mangko besok marang balik marang penayonaning Gusti mula dina iki yen pancen wis desane wis dibetri awake ngailingi diruwakala nduk nanggone desa. Iya mak. Awake njur titip urip sepisan dina iki titip donya awake iso seger waras nanggone bumi kene. Iya. Mula nek sik angel dina iki mbayar iki nduk kok jan kiamat tenan lho nduk kene. Oh mosok mak. Heeh, mula dina iki ora luput padha lenggono yen pancen dina iki ngailingi awake urip ana nggone bumi kene dina iki ngemplak etan karo ngemplak kulon karo banaran nduk reserana bedane. Iya. Mawa prispo biyen iki mangkong udakara iki ora luput golek tentreme marang desa. Iso tentrem uripe dina iki guyub kelawan rukun. Iya. Perkara donya iki kembangane wong urip kok nduk pakat derajat iki. Iya. Mosok ana wong mati duweni derajat ya mak. Lah iya nduk ya ora ana. Sing ana ki wong urip. Lah iya. Ya ngono ya mak. Heeh, mula dina iki sing ati-ati nduk,
awak iku ora lumpur sing angel iki saiki ngomong awake dhewe kon tak omongi. Ha iya. Wong dina iki ora lumpur kadang-kadang iki mari turu iki babas kok lho. Ana sing turu karo wong wedok iki mangkono njero kamar ya babas kon tak omongi. Lah ya iku. Mula wis teko jamane apa ya apa mak. Lah ya iku nduk, jamane kaya jaman tuwek. Wah, iya. Mula saiki apa mak? Lah ya wis benture ngopo? Lah ya. Iki keadaan peret kok nduk, wis ra ono sing kirim lagu karo para. Lah ya iku kok wis ra ono babar pisan. Lah ya iku sing heran to mak. Lah ya iki wis ora wis ora apa-apa nduk. Ya wis monggo. Wah, ya wis sik ngono wis sik di sik mam ora dadi boyo pangopo ya nduk. Ya nduk, mula dina iki ora luput saka nggone awake dhewe ditekakake ana nggih kono nggone kene iki nganti aku kelar gugup kok nduk. Iya. Mula diceluk diwerake marang wong akeh aku ku ya gugup. Iya. Mula sing gawe sakmene kok wis dilakonono. Lah iya. Ning borongo dilakoni, lha ngono aku ki ora keduman ngene lho nduk. Lah ya iku ora dadi apa sih mak. Heeh, wong iki nanggone desane dhewe, metri awake dhewe kok mak. Lah iya wis pisan iki metri awake dhewe nduk. Kaping pindho bisa selamat. Mula dina iki sing cilik nganti sing teko tengah, mula dina iki lanang wedok bisa selamat kok ya nduk. Iya. Mula dana balak bilai. Mula ingon-ingone ya Bu supaya bisa selamat. Mula tegal sawah ya bisa selamat kok ya nduk. Iya. Oleh kanugrahan saka nggone karya jagat. Iya. Kabeh-kabeh kumangka wis di uri-uri dina iki ditekakake dalang karo ditekakake pesinden. Iya. Iki bapak kasun iki nyelametake marang rakyate, nyelametake marang desane kang titip urip nanggone bumi kene dijenengno Desa Mbanaran iki lho, Nduk. Oh, ngono mah. Kula dina iki Bujangi. Lah iki niki wonten panyuwunan. Ha nggih. Jeneman mari kangen. Oh jeneman pari kangen menika okay. Sinten sing nyekar? Pun sinten-sinten nah. Oh nggih. Angga. Yo. Isih iki kate lagu-lagu, angga. Lalu mangsa panang sulit makut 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 yo thank you.
Ora luput saka ya wis
bengi nduk apa lagu-lagu meneh apa mlaku wayangane nduk? Oh, wayangan mak. Iya. Mula dina iku ora luput. Ayo yo mak, ngeturno karo saka nggone bendaramu yo nduk. Iya. Mula dina iku ora luput kabeh ngintakno marang Gustine awake dhewe. Iya. Mula ben iso tentrem yo nduk, desane adoh saka kala. Iya, Mak. Mula dina iki ayo ngeturne karo bendarane nduk. Ngeli ngono wong urip akeh panggojane ana sabda pandhita kang wis murepa Kuntul mal layang layang golek ana galihe kang ku nalika sang Prabu Kuntadewa gambare kersa mbibaraken prasuwakan ngagung tindaro tata kerambat bin-bin naturata nyandak petanul gading nyandung gamparan bungkul kencana sewang-sewangan mewah ingkang raka tindaira langkung koridono mertapa koriat keselawang dono wong weweh mertapa wis ngarani kusurunan unen-unen dina iki wong wong dadi ratu piyambakir kusur meminta mlebet wonten sanggar pramujan boto meminta marang kanugraning jawata kanan karening gapura kapacangan Narca Gumbala sekalian kagem ageman gamantung bedhawa cengkeleten mripat dimbringing waja kembang wedi sewu sisi ana gapura tundha kaping 7 ngembak ing gapuraning bupati turun 7 sanalika mlono lawang cilik denapit lawang gedhe denapit lawang cilik mineping gapura mbae kaya bedang semayan mengani kaya manten den temuake sanalika sang Prabu kersa maneges mewah ingkang maha wikan tangane den sendak kepake sukune den kempalake perkawa yang mati ngadeg ora mantra-mantra sipate jalma manungsa ngembae kaya yang muja suwanta kaya yang muja sumedi kandeng pandeng petiting grana katingal sang yang mali sing bono ngembae wong mateni hawa kang sangang perkara kudu tegesna kang petang perkara pandulu pangrungu panggondo ya pangrasa ana gandha ra kena diambono swaratan kena den rumakake mantep madhep marang pengayonaning Gusti Akarya Jagat sanalika sang Prabu ningali sedayaning sesekaran mabur kok ana jiwaning ratu marang seneng marang kekembangan aja dumeh kekembangan yen kembangan alum negara bakal rusak nek kembang seger negara bakal nemu rejo
Ya cinta kok cinta gibit rawit kidang menjangan singak gajah kembang kadung leher suri godong andung wancir nang orang segoro konang kaya abir sulairu panuwune sang prabu sanalika sageta kasembadan metem subaratus kukusing subaratus minggah wonten swarga luka kersaning sang ulun sang Bathara Guru denan dapaken dudu rupa gandha kang trawuh gandane sasamita jati ana gandha ngambar selaning agara nom dudu gandha traom gandane rasa samita jatim ngambar selaning agara selane kronom tutuk gondom traolom gandane sasamito jatim Maragam Bedelnya kaya berondong Wukatana bedelnya Katan kaya berondong Wayangnya Katan perang-perangan Gundamnya wadi ya bolong kasih gegengi sang Prabu nalika sinten ingkang medal panguraan Yawinata Madura Prabu Balarama ngawe miapura kadan kuntape katon golong-golong mangetan golong-golong mangulur rebut dingin salang tunjang ngarasuk busana kang warna-warna pangabang ana kang putih ana kang kuning ana kang ireng ana Gusti ngolati kawula ana kawula ngolati Gusti ilingo yen pancen dina kengowong uang urip ana swarga karo neraka meyak para ngwadya bala sumedha kaya bisa mbekake bumi lampit pitu
Pejolaya lampawaloyong kawengku marga kang utomo kundam nyoporo dewa usawa ingkang budha nyuwun kabar kados pundi wo prabu inggih wo prabu kados pundi kakang prabu ngantos piyambake kepelajeng-pelajeng ora luput kejaba sombo kelawan sentiaki inggih lir dawuh panjenengan kados pundi koko prabu mula rening dina iki negara ngamarta iki arep dijaluk tekani marang koko pati mula ora luput koko pati dina iki saka negara rancang kencana iki kate njaluk layang kalimasa daya gaman pangemban jagat welah dalah mula sombo sombono lakon kang kaya iku wong njaluk kok njaluk pangemban jagat mula dina iki ora luput koko pati iki yen pancen ora diwenehi arepe ngancam dina iki pati negara ngamarta arepe di diyuki biatang sayuta edian niku sepinten agengipun koko pati yang tak kira ora gedhe mula dina iki yen pancen seliramu dina iki aja wedi kangelan bialekno koko pati manut marang seliramu gaen becik yen ora manut bondon biasane nggih koko prabu menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu yo sing ati-ati sombo seliramu sing ati-ati sombo Oh,
cobang mawi ngawingom kaya kasebet talingani irom dutanya ya ya ngamipim dutanya ya ya ngamipim mung sajemuk jembaran yo jagat kekasihnya sang sombolenom wah dina iki nanggon kono negara ngamarta wah tinemu marang sadra bagus apa sliramu menawa sliramu durung truk sumara marang wong kaya aku balik namaning dangkamu ki sapa wahid dianane ditakoni durung nganti kondo drawaca nganti balik tenakon marang wong kaya aku bener dina iki mulane wong iki mangko kudu tinakon-tinakonan mula menawa sliramu ora dumunung marang aku Kalapati saka negara Rancang Kencana mula aku patih saka Rancang Kencana abdine Prabu Barungkala welah dalah sliramu dina iki apa pak katinjaluk anane layang Kalimusada ya gaman pangemban jagat yo trumracek oleh nguman-nguman aku mula rening dina iki oleh tak jaluk ora oleh tak jaluk mula besok dina iki ora oleh tak kemuli kulit dina iki tak patoki balu menawa sliramu dina iki wani marang dina iki iso mateni marang sombora dadi baya pangapa bisa nggawa marang sawijining layang Kalimusada ya gaman pangemban jagat wah wani karo Kalapati sombo apamu sing tak wedeni leno pangin diamu wah tak jemat tak giagelak jadi patimu sombong